menghibur karo para warga juruning batin ki nderek wungon lek-lekan tirakatan laire berhibur nggih jajal ibu-ibu lan adik-adik waranggono nggih leres aku arep pengin aja lan anip di sini ya ya diaturake ben gandengan sinten anip ya caranan carane caranan Pak Durasin betak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu ki ageng iko nggih. Kula nyuwun rondo kempling kagem sedaya kanca-kanca PPDI se-Kecamatan Kalidawir mugiya tansah pinaringan sehat lancar dan berkah. Amin. Amin. Kersake rondo kempling. Das mundi cang. Tindak pundi kok das mundi das mundi. Ayo tindak nek gak gondas ya elek to. Iya. Ki omonganmu kok iso. Nip. Nggih. Dalem. Kae gandeng karo Mas Komen. Nggih, Mas Komen. Kula pun gadah bojo lho, Pak. Lho. Maksudnya apa? Lek apa di rapikno to? Lah. Sing gandeng iki tegese nembang bareng. Nembang ngono lho kok iso kados nembange wau kan enten jaranan. Jaranan, jaranan, jarane, ajaran teci lho ngono kuwi. Lek kuwi mbok ganti, teci diganti. Jaranan, jaranan, jarane, jaran lanang. Ejal piye? Sing ganti sapa? Ya kuwe to neruske kok Purwokanti ya. Purwokanti Pak nggih. Jaran lanang. Sing numpak para dalang. Terus? Ya. Sing ngiring para tukang. Ya. Jerejek nong, snek-snek nong, jarane nabrak gedang. Nggih sakit ya Pak nggih. Kembange napa Pak niki? Apik-apik. Sik to. Jaranan, jaranan, jarane, ajaran wedok. Wedok sing numpak bakul lombok, sandale nganti coplok. Jerejek nong, jerejek nong, jarane nabrak tembok. Oh iya. Nggih sakit Pak, kok Pak? Jaranan, jaranan, jarane, ajaran pincang. Ecing numpak para tukang sing ngiring tukang adang crek-crek nong crek-crek nong jarane kelindangan. Tembange jaranan, jaranan, jarane, ajaran mati. Sing numpak nyekarati jaran mati kok ditumpaki trek-trek nang jarane gak nanti-nanti. Iya. Ya cok kena iki nesu lah iki. Barang mati ndak kena ya Mas. Ora kena nesu kok. Selamat malam Mbak Anip nggih. Ya Allah kangen banget. Kangen banget. Dangu Boten apa napa nggih, Pak? Boten apa napa, bukan sekarang. Selamat malam, Mbak. Anu, Mbak Ani. Anune sapa? Mbak Ani. Lah ya piye? Anu salaman kan. Napa? Kak ya ora apa-apa. Lah wong lanang boten enten wibawane piye to wong wedok ape terus. Nek ngarepe wong wedok kok klejar-klejar. Ku ya kaya kuwi mau to. Mulane tak omongi senyum sapa salam sing kepenak dadi wong wedok nyawang awake dhewe langsung seneng. Selamat malam, Mbak Ani. Tambah cantik. Oh, tambah seger lo sampean nggih. Selamat malam, Mbak. Mbak. Nah, dalu menika teng Kalidawir. Dawir, Kalidawir, Kalidawir. Dawir, Mbak Ani nggih. Mbak Ani apa Mbak Ani? Mbak Ani. Pak nyuwun sewu Pak Eko. Iki cara mono, iku pomo lho Pak nggih. Pomo kok jejuduan dadi juduku tenan iki bojoku aku sing lanang. Rumah tangga mesti adem ayam rukun ngono pengen. Allah ya ora mesti. Ora mesti piye? Lah umpama dadi tanggomu ora tak obong omahmu. Lah ngopo? Lah ora ikhlas. Sing wedok ayune ngene to lho. Sing lanang. Sing lanang gaji tok. Gaji mbok karo urip pisan mbok golek bojo sing apik aja ngene iki. Iki lak upama to. Elek-elek ya normal lho. Urut normal. Aku ya normal to. Ora iso wong normal iki kaya aku. Ada kepala, ada gulu, awak, sikit. Lho aku ya duwe. Endi wong kowe bar kepala langsung bablas awak. Gulu lho ra enak. Saru to. Kowe ngece aku padha karo ngece Pak Eko. Apa? Pak Eko ya ra enak gulu. Ana duwe. Duwe ra duwe kae. Lho iki ya gulu Mas, kok ora ora ketok. Mboten ditingali tenanan to, Pak. Mboten ra didelok tenanan lho. Eh nanti gulu nanti celuk penak celun. Mat kok mat. Apa? Aku ya iso to Mas. Halo jajalan. Ya celukan to. Dadah. Dalem. Oh sawake.
orang duwe ora hobi duwe. Kuwi gulurung liyane. Lah iya. Kae kok mesti nyandak kuwi lho. Aku segah aku ngene iki. Kok piye tekane piye kok iso. Ora masalah. Tapi kaya wetenge gedhi ngono. Anu ya Mas. Oh, wis pasti, Pak. Niku wis gur gaweng. Gaweng kucing. Kok delala kok cucul rek nganggo popo. Wis wong kok kono. Nyawang lho. Serenek popo blas. Tapi ngomong nek cilik ngono ta. Aja ngaku ya, kudiasmu ngono. Mboten masalah jenengan kek ngendikan kek ngoten berarti padha karo nyepelek ning kula. Cilik ndah mboten masalah. Cilik sehat urip. Lah timbang gedhe klimprak-klimpruk nggih napa, Pak? Oh iya. Saking gobloke. Lah nyapa? Tukono jamu. Jamu opo? Walah online. TikTok wagi. Saya keranjang kuning. Pikir-pikir sik lho, Dik. Diajengane. Piye? Ngki kuwi astane sampean pundi? Pomo sampean dadi bojoku. Awake dhewe esuk ben jalan-jalan honeymoon diajeng ning Bali ya diajeng. Oh, di Bali mau dong. Nyapa? Aku melak. Lho nyapa supire? Aku golek supir sing waras kok. Golek supir sing waras. Oh iya. Diajeng. Iya. Lek sampean jalan-jalan ning Bali pengen dhahar apa sayang? Aku pengen makan sate. Sate? Murah men. Pizza kalau gitu pizza. Nah, pizza hamburger hot iya. Dog spaghetti. Pizza ya apa saja? Lur. Wen desa rapal panganan mahal dari ayo. Luar negeri ya. Aku melok ya. Lha nyapa kok melok? Pisai lo piye rasane? Pisai roti enak. Oh, roti to. Nanti kita jalan-jalan di sana di Pulau Dewata naik sepeda motor ya sayang. Iya, enggak apa-apa. Kamu bonceng di belakang, aku di depan, kamu nanti peluk aku dari belakang. Iso. Aku ngeturne karo nggo kamera. Lha nyapa? Karo nggo bensin ya. Lha nyapa? Aku nak bensin muntek. Oh, kok melu ya. Kancane kok. Nanti kita main ke pantai. Iya. Kita pakai baju renang. Aku pakai apa? Ya kamu pakai bikinul dong. Wendah, aku melak toh. Ya nyapo? Wapi mesti. Wapi mesti apane? Aku mesti nang pantai adus toh. Iya toh. Aku ora sabunan. Nanti kita pakai sabun. Aku dadi sabun. Lah, lu. Kuwi kan sabun. Melu-melu. Berarti sing dadi sabun kowe? Aku. Sayang, kamu kemarin pakai sabun itu ya? Iya. Pantes sabunnya jatuh di selokan. Ya iya di pecelan bau. Eh, kok tahu? Berarti kamu. Iya yang blukuduk gitu. Telek yo kancane melu ya. Nembang. Tembange Jawa, Mas. Napa? Gitu. Yo tawang-tawang yo, Mas. Ya ning tawang ana lintang. Ya. Kaken PK ya. Kelokor. Kalah ning karo putut ta utusan. Raiku kaya Petro. Berarti nembe Pak nggih, gadah TikTok menembe nggih. Tapi pengikuti men kathah kula lho ngikuti jenengan mboten jenengan fallback. Mila to Mas. Nggih, kula nomor 170. Saking pengalaman itu piye TikTok lagi live pertama. Anu pripun Mas Komet pripun kabare? Rokok terus ngerasa benet lah TikTok buatan asal rokok iya makanya mengandung zat adiktif ayo monggo diajeng karo dirungrom karo sampean Mas Dodok oh nggih apa karo Pak Komet ndak apa-apa nggih bebas wis digadut yang kali njojo siji-siji to siji wae kono kok kene ya kono apa kono ayo nih sing dine aku sing ndi ya, sing gedhi sik eh. Mus, lemu senengane. Sampeyan berarti termasuk orang-orang yang beriman dan sehat jasmani dan rohani. Kok begitu? Karena termasuk punya suami seperti saya itu sehat well afiat. Ora dipangani saulan yo cek panggah lemu, rongulan panggah lemu, telung taun insyaallah mudar garing. Ayo. Yaneng tawang kanu larasmu becok disana mas gobloke tapi garingan sik nolo anggitku kanu sak yaneng yaneng tawang kaya kacane mondol mondolnya api orang pamit ayo boyo jodi pada-pada orang
wong ki duwe garapan dhewe-dhewe setel dhewe-dhewe ngono lho. Ana gedhe, kena cilik. Iya. Kono mancung, ya pesek. Mak karep kuwi rombongan iki tak kon kaya aku, Mas. Pripun? Lek dong karo si A aja mikir si B. Lek dong karo si B aja mikir karo si C. Dadi nek pas ngene iki karo Anip yo fokus karo Anip. Ha, mengko karo Angel yo fokus karo Angel, ngono. Jadi fokus neng gini seorang satu. Gih gih. Bawa gentenan ngono lho. Neno nene. Ya neng tawang. Hono lintang. Dirung rom. Cahayu aku nganteng ini ayo Kang Mas jalem diajeng matane iki lho ning kene Mas ngapun tenne telu ki netrone rati kapon ditro tak lan netro lha piye guys matane ngono ojo di mata-matane ayo Rokok ya, Pak. Iki lho. Gelar kok sok trigis ya lu rokok ganang iki. Kowe iki lho pangkatmu apa, Lele? Gak istanu kok. Ora duwe ngurmati sing sepuh. Ngapunten lho, Pak Eko. Dak biasa iki ngono ngrokok ya ndak apa-apa. Kulo setunggal nggih, Pak. Iya, padha ae. Ben kompak ngono lho, Pak Adi. Iya. Marmika. Hmm. Dia ngeten iki nate lho Pak tanggapan campur sari nggih pas roman ngeten iki. Alhamdulillah lah enten tiyang mendem Pak. Sing mari kudu mbiyu ora ketok serembles lho. Ning apa? Gere sing mendem iki bindeng. Terus ndeleng terus lho. Angune tetuwi. Lah nyuwun apa to Mas? Itu nyumiling. Eh. Karepe iki nyuwun kitir sumilir. Aku somak pelat. Itu nyumiling. Itu nyumiling. Masuk miring aku. Jaluwe apa? Eh, kita sumilir. Mendem aku yang duwe kanca mendem. Pripun niku? Pripun iki rencange mendem? Lah kancaku mendemi tuku bakso karo nembang abang tukang bakso marilah kemari aku mau eli abang tukang bakso marilah kemari aku mau eli ya asli ya iki oleh-oleh dilarang TikTok ya iki apa enak tuku bakso kok nembang itu nyumi ning. Karo ngomong cicil mesti ora nek sing wedi wong ndek ning ngono. Itu terus ke diajeng. Aku mau elin. Aku mau ganti lah sama Mas yang satu ini. Oh, karo Mas Komet ya. Iya. Sampean kita iki didukono karo blekok moncrot kuwi kita. Ora apa-apa, aku lho ranteng kok anu ya. Mbok anggap gaduh-gaduh kok. Jenten. Apa sing ya? Bawa ben Mas Komet anu. Lengge. Aku rurumen Mas. Eh? Rung-rung. Dirung-rung. Dirung-rung. Tekan ti, Pak. Sontakonan. Loh. Bu. Nyapa padha ngenyek. Kira aku rasa bobo omongan ada sampean ra ngerti kondangnya Komet sampean ini gue ngindain aku wis wiki wis lahir perocot di gondol kiri akan kudu paham lho ben wedi iya kan wedi kan di gondol kiri orang sebaiknya menungso ayo ngono lho iki tegese guyu iki ora perkara piye-piye Kang Mas iya tak kerta ngerti Trisno marang sliramu ngono lho ngono iya son iki to Mas dicocok nih sih to Sun, sakit apa? Siapa nih? Sun takon, Sun takon, war taneng meneng, rek
Reces. Reki. Reces, reces gitu. Reki. Padune lali. Beno, Pak. Gue ndereng geblak dhewe niku. Kersane, Pak. Janji, janji ku eling. Nganteni sumedhot. Sumedhot. Nganteni apa? Iya toh. Sumedhot. Sumedhot ra sing tias ingsun. Coba Kang Mas lek sampean pancen pasangan Mas ingsun. Marasopo sinak sena angel meto bumi sikile kram nyapa jawane kuwi sikile kram Pak wo kon nglungguhi jawane ne nglungguhi nglungguhi Mas iya cetak kaya aku lali aku mau ali. Dadi masalahe iki lho, iki lho pasanganmu. Nyapa kok iso sikling ngono kuwi? Aja aku terus terusno kuwi. Wis ora wis bener kok. Aku sing 4 taun rabu. Sabar ya Dianip ya. Enjing. Pancen wong urip apa pacobane kathah. Nggih. Sok kala ya nemu ngono, sok kala nemu ngene. Nggih. Iki teruske diajeng. Tangis sing ya tangis sing tangise tangis sing tangisa tangis sing mau kon terus nawamu mo tak terus naku tangis tak iki lo dibacutne sing penak lo kok iso ora sah dipenggak tangis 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 tias ora tangis sing gak padha to beda tangis tangis iya ya rasane tangis sing tias nganteni padang ram bulan batine Pak Eko kok api nih suarane Mas nggih ya, aku mesti manjana api lho nih tapi mau suara dielek-elek mau digai-gai oh ini mau digai-gai yo aslinya api aslinya ini aku saya Pak wong teng punti ini aku teng dari piyambak kori nopo ini aku selawat ya pinter piyambak di samping guru juga penyanyi ini aku luar biasa nggih hebat sangat terusnya di sini Mas tawang tawang nene neno neno nane ya engko sing keduanya dangdute neng gini ninggal kater senan kena ini ayo napa Pak masa koyo nyawang aku ditakoni pikirane mboten ngurmati Pak Eko sawang Pak Eko sawang mboten Pak Eko pripun ning tawang diteruske ning ninggal katresna lanjutke ninggal katresna paham paham yo komet paham yo ora yo diaturake kok kibote Mas yo